aku lawe kondo marang sira dawa manis eling ngodroning bebrayan kebak panggo dosa yakti robeto kang ngrimpati dene masih rawang ayu mbok aja salen sloko lan maneh citra ing janji jebul teko gandeng marang priya liya biyen aku wis kandha jroning bebrayan kebak ing panggoda kebasan wanci panglong tanpa oper peteng gedhe kang rinoso depien apa saiki ne apa liramu salin soko depien tresno saiki tak sia wong ayu mbok aja bingung lawong satemaan jentron kaya wong kelangan beton delak-delak wakasane urung tak suwon marang sliramu mbok lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tata
jane pengen maju rono ditegaki karo Nurul tegaki karo gerangane wis aku ngalah manut sliramu aku nang kene ya ora apa-apa ya ning wis barang kasep ya tak lakonane sabar sabar biyen aku jroning bebrayan kebak ing panggoda bebasan wanci panglong tanpa obar patangan dedekan rinoso apa pancene wis beda depi yen tresno saiki tak apa sliramu salin sloga depi yen tresno ayo mbok aja bingung lambung satemah anjendrong kaya wong kelangan betung bekasane urung tak suwun marang sliramu mbok aja lali janji prasetyamu tresnaku kang satu tetep tulus ngrenggani jiwaku panggodane katresnan